Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh, konco-konco jamaah pengaosan kitab hikam ingkang minulya, alhamdulillah kita saged pinanggihan malih wonten ing acara pengaosan menika. Mandar muga beto ilmu sing manfaat. Sakniki kula sampean dugi dateng nomor 89. Kurang lebih judulnya niki adalah Allah menampakkan dirinya di dalam al-maujudat. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita asta kitabe nomor 89. Amaraka ayyuhal arifu fi hadhihi dari bin nadhari ila mukawwanatihi litarahu zahiran fiha bi'aini basiratika. Amaro merentah sapa Allah ka ing sira ayyuhal arifu, wong kang makrifat maring Allah, fi hadhihi dari ing dalem ikilah desa donya, bin nadhari kelawan ngangen-ngangen, fi mukawwanatihi ing dalem pira-pira perkara kang den wujudaken Allah. Napa perlune litarohu trapun ningali sapa sirahu ing Allah zahiran hale kang zahir fiya ing dalem mukawanat. Ningali bi aini basiratika kelawan peningal ati sira. Qala ta'ala, dawuh sapa Allah ta'ala, qulin zuru madza fis samawati ila ghairi dzalik. Kul ngucap sira Muhammad, unzuru ningalono sira kabeh, madza ing apa fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit, ila ghairi dzalika maring liyane mengkono-mengkono kabeh, minal ayat bayane pira-pira ayat. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kula kalih sampean nang Allah dipun perintah kengken ningali barang sing zahir. Napa perlune ningali barang sing zahir? Perlune supaya kula kalih panjenengan mengetahui bahwa di dalam perkara yang kita lihat itu ada Allah. Ngoten. Dadi pancene ndek donya kula mbek sampean mboten dikongkon delok Gusti Allah, tapi dikongkon delok barang sing katon. Artinya ngeten, kita harus tetap menghargai semua sesuatu yang pernah kita lihat, karena kita punya perasaan bahwa di dalam setiap sesuatu itu tadi wonten Allah Subhanahu wa ta'ala. Dadi lek pun wonten Allah Subhanahu wa ta'ala, kula mbek sampean kudu ngurmat, mboten oleh mboten ngurmat, karena kita menghormati sesuatu yang kita lihat, ini berarti kita menghormati Allah. Contoh ngeten, manusia sukanya memburu hayawan untuk dimakan. Nah ini pemerintah punya hak untuk melindungi hayawan-hayawan itu. Akhirnya pemerintah membuat undang-undang melindungi hayawan yang hidup, melindungi pepohonan. Artinya hayawan-hayawan hidup itu selagi kita tidak membutuhkan jangan dibunuh. Lek ndak ono gaene aja dipateni. Saken dosa, kecuali hayawan-hayawan yang membahayakan. Kayak dene asab'il mubiqat, tikus, kala jengking, ula, niki sunat dipateni. Napa kok sunat dipateni? Karena kita melihat sesuatu yang zahir. Dipateni, tapi carane mateni juga harus tata krama. Ojo sak karepan. Wong mateni ula salah ndak dibeleh dhisik, diobong langsung niki dosa. Ngoten lho nggih. Dadi ada caranya tersendiri. Sampean duwe wedhus 50. Lah nok gaene ndak napa moro dibeleh digledakno. Haram. Kita boleh nyembelih kambing tapi kudu ono manfaate, kaya dibeleh, didol utawa didahar. Yang sekiranya tidak mubadzir. Kalau mubadzir hukumnya dosa. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin wa kana syaitanu li rabbih kafura. Orang-orang yang suka mengobral-obral harta benda itu adalah kawannya setan, dan setan itu sangat kufur kepada Tuhannya. Dadi sampean katene mbeleh nopo, kudu ono gaene. Katene masak pamane. Sak omah iki pira masake sampean? Dulure pamane akeh, bojo lanang wedok siji, anake 3 5. Itu diperkirakan setiap hari menghabiskan 1 kilo. Lek wis sedina sewengi ku enteke 1,5 kilo, ojo ngliwet 3 kilo. Napa buang kok ngoten lho. Ini adalah artinya amarakallahu fi hadhihi dari bin nadhri ila mukawwanatihi. Allah memerintahkan kepada kita agar kita melihat barang yang diwujudkan oleh Allah. Artinya melihat, ya menghargai, ya melakukannya sesuai dengan anjuran Allah, ya melakukannya sesuai dengan anjuran orang-orang yang punya kekuasaan. Sampean duwe kayu jati, sing kekarepane sampean kate digawe meja, moro diketok-ketok, kayu api-api niku diketok-ketok, digawe kayu tumang. Kayu yang lagi pantas untuk dijadikan lemari kok digawe tumang. Iki sampean jenenge melanggar perintah Gusti Allah. Napa? Pemborosan. Boros itu enggak boleh. Ngoten lho. Sampean doyan rokok, rokokan. Polahe sampean niku termasuk wong bonafit, dadi rokokan oleh separuh langsung dibuat. Lek sampean niku rokokan, tutukno sampe entek, iku ngono rezekine Gusti Allah. Mangan sego, lek ndak wareg ojo mangan. Mangan tanduk cak akeh dikai tutup, Bu. Bareng dipangan oleh seprapat piring waras dijerarno. Rusak segone. Niki dosa panjenengan ngoten niku. Itu namanya tidak memandang pada al-mukawwanat, tidak menghargai pada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Lah koyok polisi ngepuki maling niku ya napa? Kok sampai nemen? Ya, nemen pancene kelakuane malingi jahat. Wong maling niku, wong rampok niku lek kepethuk mangsanya bukan hanya mengambil barangnya, tapi yang membunuh, melukai. Maka pihak yang berwenang boleh berbuat semacam itu yang tujuannya untuk ngapok nih. Itu namanya menghargai. Lek menghargai kiai, ya tangannya diambung. Lek menghargai nun sewu, lek menghargai arek nakal, ya koyok polisi menghargai maling ngoten. Itu namanya menghargai. Justru lek ono maling dirumulyakno, lek ono maling iku dihormati, rasane yo kurang tepat lah ngoten. Itu namanya tidak melihat kepada al-mukawanat. Siji lek kiai sing nangkep maling, lek kiai sing nangkep maling mungkin yang dikedepankan adalah doanya. Tapi lek sing nangkap masa ya apa jare masa ngoten. Itu cara menghormati. Ya koyok-koyok tata krama karo nang kiai, ambek nang polisi, ambek nang TNI ini kan siji. Ya sama aja. Kita menghormati kiai bagaimana modelnya. Kula ambek panjenengan menghormati guru ya apa carane? Menghormati copet, ya apa carane menghormati copet? Menghormati maling, menghormati orang pangkat, itu tata kramane ono dewe-dewe. Itu perintahnya Allah agar kita melihat barang yang mukawanat, tujuannya agar kita mengetahui bahwa di dalam sesuatu itu ada Allah. Kalau sudah tahu bahwa di dalam sesuatu itu ada Allah, maksudnya ada kehendaknya Allah secara total, maka kula ambek panjenengan harus menghargai. Kula ambek sampean nang Gusti Allah dikai omah, omahe apik. Kita harus sadar bahwa di dalam rumah itu ada kehendak Allah. Nah, karena ada kehendak Allah, lek ndak nemen botone ojo dibongkar-bongkar. Eman. Sakniki kula mbek sampean ngendelno polahe sing akeh duwike, omah sik mapan dibongkar. Eman. Masih pun omahe sampean dhewe, duit yang digunakan itu kan adalah keluar dari negara juga. Dan ini namanya penghematan energi. Wong duwe sepeda motor, ndak gaene, ndak apa-apa, ojo metu meneng omah. Lha apa? Apa kok ngoten? Eman bensine. Bagaimanapun juga bensin itu adalah makhluknya Allah yang juga harus dihargai. Lek ndak anuk gaene ojo digawe. Lek ndak anuk gaene ojo metu. Penghematan energi. Iku jenenge menghormati bensin, menghormati solar selaku makhluknya Gusti Allah. Dan ini adalah perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Penggunaan air secukupnya lah, ojo lebih-lebih. Nek sampean niku adus cukup dengan memakai air 2 timba, jangan menggunakan 3. Kalau kita cukup menggunakan 3 timba, jangan menggunakan 4. Masih ya wis tek sampean dhewe. Duit apik-apik itu nang Menteri Keuangan lek gawe duit ndak oleh di staples. Napa oh? Karena sekalipun uang itu milik Anda sendiri, ketika uang ini dibelikan sesuatu maka menjadi miliknya orang. Nah, ketika menjadi miliknya orang ini, maka orang yang memiliki uang itu tadi merasa dirugikan. Dibalekno ndak gelem, ndak dibalekno duwe jebretan. Lek alasan ndak payu kok dituntut nang pengadilan. Kate ngarani ndak payu ya ndak iso. Ngarani payu awake rugi krana duwe catu. Mau tidak mau tetap itu dirugikan orang lain. Lho niki lho, maknane kula ambek panjenengan kudu menghormati Gusti Allah. Hutan, jare tiyang sakniki usum penggundulan hutang atau illegal logging. Iki masih wis tak sampean dhewe kudu diukur sadurunge sampean motong pepohonan yang akan sampean potong, kalau bisa persiapkan dulu gantinya. Supaya nopo? Tanah yang ada di situ biar tidak longsor. Dan ini namanya memandang tanah dan kita menyadari bahwa di dalam tanah itu ada kehendak Allah. Kesadaran kita hal yang seperti ini itu namanya menyadari dengan perintah Allah. Nyadari dengan kelestarian alam yang memang diperintahkan oleh Allah. Ngoten. Katalah contoh-contoh wonten di ayat wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Al-ayah. Niki nang Allah kula mbek sampean disuruh melihat seseorang untuk menjadi jodoh kita. Niku perintah Allah. Kula mbek sampean dikongkon cinta nang wong wedok sing padha menungsone. Untung kula mbek sampean niki nang Gusti Allah ndak dikongkon cinta nang wedhus. Atau untung kita ini oleh Allah wataknya tidak diberi watak senang nang perempuan yang dari wedhus. Kok umpama nang Allah sampean dikei tabiat seneng nang wedok tapi wedhus, yok napa sing katene goceng nek dalan? Yok napa pamane sing lanang duwe mobil sing wedok wedhus? Senajan ayu yo isin lah. Lah ini Allah semua sing dadekno kula mbek sampean seneng nang wong wedok. Nabi Adam seneng nang Ibu Hawa niku kekarepane Allah niku. Dan kita disuruh memandang itu. Kita disuruh menghormati mereka. Kita disuruh menghargai mereka. Dan cinta itu ya wis peparinge Gusti Allah. Loh, cintai nang barang ini artinya kita diperintah oleh Allah untuk mencintai sesuatu. Dan mencintai sesuatu itu berarti mencintai Allah. Loh, lek namanya cinta yo nggak ada ceritanya mencintai orang tapi berniatan jelek niku duduk cinta jenenge, nafsu. Kalau cinta itu semua yang dilakukan pasti baik. Gak mungkin orang mencintai sesuatu kemudian dia akan melakukan sesuatu yang negatif kepada barang yang dicintai, nggak mungkin. Sampean duwe arloji anyar. Wah, apik arlojine sampean nemen senenge. Mungkinkah sampean banting arloji ini? Gak mungkin. Mesti di rumah arloji ini diapiki, penekno, dipenekno. Itu namanya mencintai. Lha kula ambek panjenengan wonten di alam dunia disuruh mencintai sesuatu seperti itu. Artinya jangan merusak, jangan merugikan. Ojo ngelek-ngelekno. Mila dipun aturaken dening Gusti Kanjeng Nabi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Manusia tidak dikatakan orang yang beriman dengan sempurna kalau mereka itu tidak mencintai saudaranya seperti mencintai dirinya sendiri. Tidak menyayangi sesamanya seperti menyayangi dirinya sendiri. Baru kalau dia menyayangi yang lain seperti menyayangi dirinya sendiri, itu dikatakan orang yang beriman dan imannya sempurna menurut Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Itu adalah bagian daripada dawuh amaroka fi hadhihi dari bin nadhri ilal mukawwanat ila mukawwanatihi. Niku wonten di alam donya. Wasayakshifu lan bakal buka sapa Gusti Allah laka maring sira fitil kadari ing dalem mengkono-mengkono desa akhirat angkamali dzatihi saking sampurnane dzate Gusti Allah litaro drapun ningali sira hu ing Allah bi aini basiratika kelawan mripate kelawan kahanane mripat sira faru'yatul ibad mongko utawi oleh ningali pira-pira kawula li rabbihim maring pangerane ibad azza luhur sapa Allah wa jallalan mau agung sapa Allah ala hasabi tajallihi iku milang-milang ing atase pertelane Gusti Allah lahum maring ibad fi hadhi dari ing dalem ikilah omah ing dalem ikilah desa donya ya rauna ninga apa fi hadhi dari moko ing dalem ikilah desa donya ya rauna ningali sapa ibad ing Allah zahiron hale kang pertelo sapa Allah fil mukawanati ing dalem biro-biro barang kang den wujudaken Allah bi anwari basairihim kelawan biro-biro nure biro-biro peningal atine ibad lamma tajalla lahum min warai hijabihim arikalane ngaton sapa Allah lahum maring ibad min warai hijabihim saking burine aling-alinge ibad wa huwa utawi muhal wa huwa utawi tajalli wa huwa utawi hijab nggih wa huwa utawi hijab iku tilkal mukawanat mengkono-mengkono pira-pira barang kang den wujudaken Gusti Allah sing wau kula ambek sampean nang Gusti Allah dikongkon delok. Barang sing diwujudno Gusti Allah wonten ndek donya. Sakniki ndek akhirat. Nah, di akhirat niki wasayakshifu laka fi tilkad dari an kamali dzatihi. Allah akan memperlihatkan kepada kita di rumah akhirat apa yang diperlihatkan? Kesempurnaan zati Gusti Allah. Besok kula mbek sampean di akhirat niku bakal ningali Gusti Allah. Kelawan apa? Bi aini basorika. Ningali dengan mata kepala kita. Ningali dengan peningal kula sing panjenengan ketok sakniki niki. Ya napa carane? Faru'yatul ibadi li rabbihim azza wa jalla ala hasabi tajallihi lahum fi lahum. Carane kula kali panjenengan ningali Gusti Allah yo sesuai dengan kehendaknya Allah. Ngoten tok mawon gampangane, Bu. Seberapa kehendak Allah akan menampakkan dirinya kepada kita, disitulah kita akan melihat Allah. Ya ndelok tingkatane lah. Ndelok tingkatane dhewe-dhewe, ndelok tingkatane amale dhewe-dhewe. Nek amale bagus, nabi ngoten pamane nggih. Para nabi akan melihat Allah dengan sesempurna mungkin. Tapi kalau golongane kula kali panjenengan yo ketok nang Gusti Allah, tapi juga caranya kelihatan kepada Allah itu seperti apa? Itu akan ditentukan bagaimana tajallinya atau menampakkannya Allah kepada kita. Ya napa ngetokakene Allah nang kula panjenengan? Nggih koyo pengajian sing kepungkur niku. Zaid nang Gusti Allah didadekaken menungso, nang Gusti Allah diparingi kewajiban salat 5 waktu. Itu tandanya Allah menampakkan dirinya pada waktu sampean mengerjakan salat 5 waktu. Sampean dodolan nang Gusti Allah sampean ndak oleh goro, ndak oleh ngakal-ngakali wong. Nah, Allah menampakkan dirinya kepada kita dengan wujud, dengan bentuk kita tidak boleh melanggar undang-undangnya Gusti Allah dalam hal jual beli. Ngoten, ojo melanggar. Ya itulah caranya Allah menampakkan diri kepada kita. Nah, terus kita selaku manusia yang melaksanakan undang-undang Allah, sejauh mana kita melaksanakan perintah Allah ini? Di dalam jual beli, di dalam pernikahan, di dalam ibadah, di dalam sholat, di dalam haji. Sak berapa kita menampakkan diri kepada Allah? Sak piro nuruti kula sampean nang Gusti Allah wonten ndek ibadah niku, ya disitulah menjadi tolok ukurnya Allah menampakkan dirinya kepada kita nanti wonten di alam akhirat. Nek sembayangi kurceng-kurceng ya Allah ketok titik-titik. Nek sembayangi apik ya Allah ketok sempurna. Apa jare amale sampean? Nek sedekah titik-titik ya Allah ketok mek titik-titik. Lek cintai nang ilmu titik-titik ya kelihatan karena Allah juga sedikit. Mila saking menika monggolah kanca-kanca sing wis sadar ibadah, monggo kita tambahi ibadahe nang Gusti Allah. Sing tak sadar ibadah nang Gusti Allah, monggo kita berusaha untuk sadar. Jangan menunggu disuruh orang. Ojo ngenteni dikongkon wong, dijak wong, dilarang wong. Ojo cak, eman sampean. Sampean iku lho, lek sampean dadine wong apik mergo dijak wong, rugi sampean. Cara wong dagang niki lho nggih. Napa kok rugi nggih? Ganjarane mboten sampean ijeni, kroyokan karo wong. Tapi lek sampean sadar karepe dhewe, ganjarane ijenan sampean ngijeni. Liyane ndak oleh ganjaran. Nun saya bukan berarti pelit, tidak. Itu hanya perhitungan seorang manusia. Kayak ngoten. Tapi lek sampean sadar karepe dhewe ya ganjarane dadi tek sampean dhewe. Lek sampean sadar mboten karepe dhewe ya ndak dadi karepe dhewe. Kroyokan karo wong. Ngoten lho. Dadi Allah akan menampakkan dirinya kepada kita dan kita bisa menyaksikan Allah nanti di alam akhirat dengan mata kepala kita pas. Tapi ngetok ini ya sesuai dengan amal kita. Kayak dene tiang katene lunga nang Jakarta ngoten lho. Iso numpak motor, iso numpak motor bis eceran teko Surabaya nang Semarang, teko Semarang teng Jogja, teko Jogja teng Jakarta dan seterusnya. Iso numpak bis sing rada apik, patas, bis malam. Jadi sama-sama menuju datang Jakarta, tapi yang dikendarai lain sesuai dengan ukuran amale. Oleh akeh duwike ya iso numpak pesawat. Apa jare duwike? Nek duwike akeh iso pesawat, lek duwike ndak ana ya ndak iso pesawat. Ngoten. Lek wis jenenge ndak iso pesawat, ya berarti tingkatane tingkatan bis. Ndak iso bis tingkatane ning sore maning. Allah akan terlihat oleh kita nanti di akhirat ya sesuai dengan amal kita ketika kita di dunia. Fa fi hadhihi dari yarawnahu zahiran fil mukawanat. Di dunia ini kita melihat Allah secara zahir ada di dalam makhluk. Sampeyan delok lemari. Ndek lemari ku ana Gusti Allah nggih wonten. Zahir, zahir. Napa zahire? Lek ndak ana Gusti Allah, lemari ku ndak ana. Ngoten lho. Dadi lek ana lemari berarti ana Allah. Nek endi? Ya nek lemari kono. Waduh, iki kok koyo katene mlebu nang hakikat, lu pancene hakikat. Tapi kita tetap di dunia kita diperintahkan untuk melihat sesuatu yang ada. Artinya, lek sampean ketok lemari, sampean ditakoni wong, "Apa iki jenenge?" Tetep lemari. Sampean ono lemari ditakoni nang wong, "Apa iki?" Allah, ya keliru. Karena Allah amaroka fi hadhihi dari bin nadri ilal mukawanat. Tapi Allah ada di situ, ya zahir ketok wele-wele Gusti Allah di lemari ku. Ono di mana saja sesuatu ada, di situ ada Allah. Tapi jangan kita katakan bahwa lemari itu adalah Allah. Lemari itu adalah Tuhan. Gak bisa. Kula baleni maning, kuwatir keliru. Nah, ini kita tak jero nih. Allah itu zahir terlihat di dalam sesuatu yang kita lihat. Zahir Gusti Allah niku. Tapi kita diperintahkan untuk melihat mukawanatnya. Artinya, nek ketok barang ditakoni apa iki? Jawaban yo pamane lemari, lemari. Ojo dijawab apa ini? Allah, nggak boleh. Karena memang perintahnya Allah kita itu disuruh melihat lemari. Lah nanti ono di akhirat kula ambek sampean dikongkon delok Gusti Allah. Ketok pun ono Gusti Allah iku besok. Akan terlihat pada diri kita. Min wara'i hijabihim, Allah akan memperlihatkan zatnya kepada kita dari belakang hijabnya. Kula baleni. Lamma tajalla lahum min wara'i hijabihim wa huwa tilkal mukawanat walidha amarahum bin nadhari fiha walidalan krono mengkini-mengkini hijab kenawon pun amaro merintah sapa Allahum ing ibad bin nadhari kelawan ningali ya ing dalam mukawanat wa fid daril akhirat lan dalam desa akhirat yarona bakal ningali sapa ibad ing Allah iyanan hale ketinggal moto bi anwari absorihim kelawan pira-pira nur pira-pira peninggal atine ibad min ghairi hijabin saking tanpa aling-aling. Sakjane Allah niku wis memerintahkan kita. Sakjane kita ini di dalam perkara maujud niki sudah melihat Allah dengan jelas. Ketika Allah menampakkan dirinya kepada kita tapi dari belakangnya hijab. Ngoten lho. Artinya belakangnya hijab niku napa? Ya Allah itu terlihat, cuma ada hijab. Apa hijabnya? Hijabnya nggih barang sing maujud. Lemari, Allah ketok nang lemari. Nggih. Sebetulnya Allah ada di dalam lemari itu, tapi terhalang oleh lemari. Maka dari itu yang diperintahkan oleh Allah adalah melihat lemari. Ojo ndelok Allahnya. Allah itu tidak diperintahkan untuk melihat pun kita bisa melihat. Di lemari niku pun pundi? Ya terhalang oleh lemari. Makanya yang disuruh lihat adalah lemari. Karena yang menghalangi adalah lemari. Lemari iki nang sampean kudu toto. Api ono lemariku. Jangan-jangan krono ngroso lemari ini sampean, sampean pegel nang sing wedok diantem kocone langsung pecah. Itu namanya sampean tidak melihat Allah di dalam lemari. Tidak menghargai datang Gusti Allah sebagai zat yang menampakkan lemari dan memberikan lemari itu kepada sampean. Ya Allah sajane ketok zahir ana di lemari niki, cuma dari belakangnya hijab. Apa hijabnya? Ya hijab lemari niku. Intine lek moto niki ndak iso ketok pangeran karena ada halangan. Halangannya ya halangan barang sing nilainya sama kali moto. Apa barang yang nilainya sama dengan mata? Ya lemari. Ibarat lemari dan lainnya, kursi, umah, mobil dan lain sebagainya niku. Lah engko lek ana di akhirat ya raunahu iyanan. Nanti kalau di akhirat kita akan melihat Allah secara langsung dengan nur mata hati kita tanpa ada hijab. Karena di akhirat sudah nggak ada hijab. Lemari ketok ini dunyo, iku hijab. Lain di akhirat mboten ketok pun lemari niku, yang terlihat langsung Allah. Apapun yang kita lihat nanti di dunia di akhirat itu langsung Allah. Cuma menampakkannya itu sesuai dengan tajalinya Allah kepada kita. Jadi niku wau lho, teng Al-Qur'an niku lahum fiha fakihatu wa lahum fiha ma tashtahun. Nek dunya, nek swarga niku sampean akan memperoleh sesuatu yang kita kehendaki dan kita inginkan. Muttaqiina alal araiki dan semacam-macam. Segala kenikmatan-kenikmatan yang ada di dunia itu adalah perwujudan langsung saking ngersane Gusti Allah. Sakmenten tauhid nih, nun sewu, rodok jero. Kebabas titik. Intinya napa sing kula omongaken sampean ndek donya niki sakjane wis ketok Gusti Allah. Cuman terhalang oleh mukawanatnya. Watu, ndek watu iku ana Gusti Allah, tapi kita terhalang oleh batu itu tadi. Lah kok iso ngarani ana Allah? Ana Allah ndek watu niku nggih maksude, kalau Allah enggak ada, batu itu enggak ada. Jadi batu itu ada karena ada Allah. Di mana? Ya di dalamnya batu itu. Cuma kita terhalang. Lah karena terhalang, kita diperintahkan oleh Allah untuk melihat batu. Kalau yang diperintahkan untuk melihat batu, lek ana wong takon, "Opo iki?" Ya ojo dijawab Pangeran. Tetap kita menjawab, ini adalah batu. Ngeten. Wa hadza ghayatul kasfi. Pemandangan di akhirat nanti ketika kita melihat Allah langsung dengan mata kepala sendiri, itu namanya ghayatul zuhur. Adalah penglihatan yang sangat jelas sekali. Wal kasfi, dan sangat jelas. Wa ru'yatu fid dunya alal wajhil madhkur khassatun bil arifin. Lek ndek donya kepengin ketok model sing koyok niku wau, wah ndelok tingkatane. Mila mungkin pengaosan kula ingkang sakmenika kula cekapi sakmonten kemawon. Mandar muga pengaosan kita dadosa membuahkan ilmu yang bermanfaat untuk bekal kita hidup di dunia sampai di alam akhirat nanti, sehingga kita bisa mengalami kehidupan yang sangat stabil, tidak gopoh, mboten miring ngalor, mboten miring ngidul, tapi sesuai dengan apa yang digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kintene sakmenten ingkang saged dalem aturake. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.